mesti bener mbak jenengan pak. Iki waru doyong. Serang bro kadang GMT video syuting saking lalatan batu jamus Ugi Arvanda Entertainment. Ya. Bocai ayu tur gede duur manuk sriti dicencang bolah dimare mati kokean polah waru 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 doyong ati doyong neng pinggir ratan ayu moblong moblong cah ayu tidur rabu Crutu saka Magelang, Pak Crut metu bagele ilang. Monggo Pak, nek niki mengke leres nek niki. Ya niki mungkin mesti di bener, enggak. Tarian. No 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 ne no. Ne. No no ne ne no no na nu ne. Ne, enggak. Ini mesti bener. Nini. Nini enunu no no nanget. Ya. Enggak. Pripun? Ora. Malah pripun? Be be. Kantor pas bayar lali Tone kok aja dindek-dindek, Mbak. No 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 no. Ah. Ya. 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 Saya tak kasih ya. Yo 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 yo. Yo. Aduh nak awatan matiun krasa penak wagado. Bi mbok sitok engkas Pak jenengan sitok mawon crit napa suarane penelek melih napa dereng Pak Kiatno. Tos suaran napa tos elek cobi. Cobi yang suara elek kok ngopo? Aku tak anu wae. Mas. Pak sinten Pak Kiatno? Kiatno. Pak Kiatno niku ki sekretaris kok ya. Sekretaris piye? Ngendikane buke Pak Kiatno ki dalang. Dalang apa Mas? Ngirang. Nggih, yang dalang niku modal piwulang niku sing nyekel wayang. Nggih. Wis nek gawe resik ya dalang kerusuhan. Yang sing bagus e ngene jenenge ya dalangan pit. Dalangan pit. Ya, sliramu genti. Sing apik. Cerik kawong ngedi wiru-wiru. Atine bingung ora bisa turu. Waru waru toyong. Toyong nang pinggir kali. Ayu kiclong besok enak jadi tadi penyanyi
sanga papat bojone limo menawi lepat nyuwun ngapura. Akhirnya selesai juga.